ngomong ora piye-piye kan tak telepone. Santai-nyantai tak telepon. Jadi kayak gitu kan. Oh, tiba Lah, sing nang iya. HKU jogo mbah siji sing jerene, ayo mbah," terus sampean gandeng nandi-nandi. Oh, mbahku ki, mbahku ninggal. Lho, terus? Aku kan mau nang omah 3 tahun, Mas. Nang omah 3 tahun anak-anak, terus iki balik rene neh. Tapi isih tetep nang nggone saying pun. Duh. Berarti sampean wis nyampe Isih. Indonesia 3 tahun. Lho, rumangsamu, Mas, makanya suaraku wis beda. Lah Biyen iya. urung di anak kan apik. Saiki wis di anak rupa apa? Suaranya beda meneh. Oh, berarti ngentup sampean ya? Ngentup, Pak? Boleh. Iya. Diomongi kok. Aku asli mikir iki genge sopo, mak sopo sing mak sing alah sing mak tuwek iku sing ngeterno mijet majikane nang kos WB iku apa nang sing sembayangan Buddha apa Mulai sapa? wingi. Mulai wingi. Kancane sampean. Heeh, koncoku sak PT kuwi biyen. Alah, Bocah yen serodo error. Lah wong nang kene 8 tahun lho, Mas. Ora ngerti dalan. Aku ning nggonmu saiki ning ndi no? Nyasungwan, Mbak. Cerak karo nggonku jajal rene. Oh, aku ngono kae. Aku mah mah mbok rono aku daripada nyasar. Gusti Allah, aku Iya. parah parah. Jadi asli apa mesakno lho wingi karo karo majikane iku bentak-bentak dibongoki sampai ngomong karo aku lho bawanter, Mbak. Aku mikir, Iya, Mas. Tapi dia ini ki maksudnya kan oh dia ini kan iso ngomong, iso ngomong cuma kan ora wani jawab nih kalau maksudnya nak salah. Iya. Jadi ini ki dia ini grogi lah. Ngono. Daripada Dia mau maafan. majikane oh ya anut. Nah, daripada maafan lah ngono kan wis mending meneng ae aku wis sak karep-karepmu muni piye. Heeh. Wis, Mbak, aku dari apa daripada aku golek majikan, maafan ku wis kayak pengenane mulo kuwi terusan pengen nganu, Mas, maksudnya ki bangun aku finish nganu ya tolong golekne agent, soalnya agentku saiki kan wong kan ora tanggung jawab, iya engko tak golekne, aku ngomong ngono. Lah kok sampean langsung kepikiran aku ayo? Lah wong sampean tak inbox bareng ngono kok ya ora reti, tapi ya Facebookku gede. Lah iya. Ngerti aku. Lah rumangsamu kok ya aku nang kok dikek tak tak golekne agent sapa, Mbak, no wis meneng ae aku, sing penting beres ya wis, aku ngomong ngono. Wis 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 oleh majikan wis beres. Jadi mbuh dina Sabtu apa sesuk muga-muga cair wonge, terus majikane sing Amin. anyar nang Saikung. Ketoke apik, Mbak. Nek aku delok sih. Amin. Nek Lah iya, Mas, aku nih kok kowe kok golek nang Saikung, Saikung ku pol pojok gunung aku no. Lah ora apa-apa ben ora ketemu karo wong, iya kono kono ketemu bareng ketek-ketek iku aku tak golek ning nggo kekelen nah rumangsamu kok. Soalnya dek duwe bayangan, aku kok kepingin kerja nang Hongkong sing enek latare, terus nyapu latar enek srengenge resik-resik. Ya muni ngono eh. Lah iya dongamu, dongane orang teraniaya ya dikabulno lho piye. Azam teraniaya, tapi lo masa iku makanya kan ibaratnya kok nanjane dene kok oleh duit tenan iku takon ngirim nang nggone adine apa takon gek, maksudnya kon no rekening. Rekening ya ya sampean kandhani ngono, Mbak. Rawet ah. Arepe dibuak kabeh nang Indonesia ojo, Mbak. Aku bilang pikiran awakmu dhewe ya ngomong Iya, ngono. Ora, Mas, soalnya nganu, dekne iki wonge nganu seneng dihapusi lanangan. Iya wong. Wis ping piro ae tenan sumpah aku ora ngapusi, Mas. Lho iya wong fotoe nek macak modele suwangar kok begitu ndelok asline. Diomongi. Waduh. Remuk remuk Oh, ajur. lanang cah lanang papat tuh piro sing ngapusi dekne oh. Lho lho lho. Sumpah ha. Aku dengan tangan awakmu nah oleh duit diteni sampai mbok kirim ning Indo. Maksudnya dikirim nang Indo nang nggone anake ta sapa sih ra masalah. Nah dikirim nang nggone lanangan apa nang nggone sapa? Ora ikhlas aku. Soalnya apa awakmu yang kerja mengkono aku ngomong ngono, Diterno Mas. ae, diterno ae buka rekening. Kok sampean Lah iya mending ngono, Mas. Aku soalnya gak ono libur, Mas. Enggak, sampean ngomong ngomong aku sing ngeterno nek dhek gelem, tapi nek aku ngongkon maksa kan ya piye sih, Mbak? Wong jenenge wong nek sampean sing ngongkon Yo, Ora takon ngene lho, Mas, ape nukokno motor anake? Iya, tukokno motor anakem, sing sisane tak kon ngebang ning kene. Iya, mangane kan nek gak ngono njaluk izin kongkon ngeterno. Nek aku dikongkon ngeterno ya tak budal, tapi nek aku aku wis ngomong wingi yo an, Mbak, sampe model-model kok sampean niki wis moto profile kan sewangar. Ah. Wah iya, aku mikir lah yo iki panganan ge garangan-garangan remuk. Diomongi, biyen ki angger libur karo aku, angger dene kok lanangane wong video call ono aku langsung dipateni, aku mau nang kowe libur karo kancamu kae. Soalnya kan tak amuk. Awakmu ngopo pe telepon-telepon kancaku, pe mbok nganu, mbok kereti duite ya. Aku kan ngomong ngono, Mas, langsung. Iku wis kecekel 25 juta. Guys, kapokmu kapan kowe? Lah kok neh wong Manado mbok wong ndi? Tukokne motor, dikirimi dhuwit ya karek karepmu kono kowe aku. Mbah wong papat mbok wong limo kowe lanangan wis. Nah, nek ngono awake dhewe sing ngapusi. Tenang. Awake dhewe sing ngapusi terus Eh, duwe disimpen, terus bareng ngono nyo tak gekno rekening nyo. Nyo ngono ae ganti. Tenan, Mas, aku kadang ki ora apa mesakne, maksudnya ki ndekne iki yo anake gede-gede ngono lho. Aku yang ngomong, apa anake sampean digoreng. Aku ngomong ngono kan. Ya iki kan majikan Saikong, Saikong kan ngomong ombo. Ben dadi siji, aku ngomong ngono karo karo Lanang sampean. anake ya, Mas. Lah iya, lanang loro kan ternak ayam jenenge kan. Eh, Mas, ge adikku, Mas. Siji, Mas. Bokno ne. Ora iso nek enek majikane wis metu-metu. Mlebu. Maksudnya metu-metu piye lah? Ki nek enek majikan enak, nek ora enek majikan nek budarene yo Lah iku, lah ternak iku are. Enggak, ternak iku kan nang Indonesia anake anake Mbak E wingi. Oh, anake ning Indonesia, mas aku majikane butuh ngono lah. Iya, lah nek saiku kono omahe kan ombo-ombo ngono lho, Mbak. Aku tau ngerti omahe gede-gede, ombo-ombo, mbok menawa. Soale enek nang kono lanang telu, suami istri enek yo ah. Enek lanang sing Ben kono. jogo. Eh, adikku pengen tenan kok. Ya saiki pengen nek enek majikan, nek gak enek majikan yo overstay paper piye terus ana yo. Apa ya Lah, dhewe iya tambah kuwi. dhewe malah jerumusno wong gak bener. Iya sih. Iya. Kok tapi kok calon lanang akeh saiki nang kene? Ya kan anjene budal wong wingi arek nggonku langsung teko telu golek ya aku nelpon no. Mas, aku wis teko Hongkong jarene. Endi sampe enek penggawean apa ora? Goblok apa ora? Soalnya aku kan nek aku nek ditelepon wis pokoknya nyampe Hongkong tak duduhi penggawean ngono ae. Temenan nek budal mlebu, goblok ah. Sing siji nyampe dina Minggu tanggal piro, wis 3 minggu iki, Bang, meh saulan kan. Tanggal 22 engko bisa tanggal 22 dek Kudu bisa oleh majikan. Ora enek majikan wis. Sembarang kalir penggawean, terus diparani nang mongkok kenal karo cewek ya kan. Cewek mari baku, cewek mari bakulan ya. Mari cewek bakulan. Terus dia nginep nang Chungking Mansion, Tsim Sha Tsui, ya kan. Mlebu kamar digerayangi jarene. Kaget deh. Yo. Terus diambungi ngene, terus aku terus cerita nang aku jarene. Cerita nang aku. Wis ah, saiki omong aku bener ah. Iya, Mas, wis ampun bener. Terus aku ngomong, kandhane nang kene iki ganas-ganas. Lah tok pok gas apa ora? Ora, yo goblok jane gasen aku ngomong ngono. Wis Mas, Mas, aku mikir penggawean, aku mikir omongane sampean ben awet nang kene ora nglakoni sing ngono-ngono jarene. Lho, iku kan awakmu dicepaki, nek dicepaki ora apa-apa aku. Kait teko, Mbak. Iya. Kait Parah teko. berarti, Mas, ya. Gak adus 3 dino soalnya dia budal kok Jakarta PP numpak katai. Yo alah. Mlebu Hongkong jebret wis. Terus winginane pas penggaweane dhek wis mari, "Mas, aku gak enek penggawean, golekno penggawean." "Yo, rene yo, ngopi, mangan." Ya terus cerita iku mang. Iya. Lah, iya. Sampeyan kok enek wong Indonesia iku? Sampeyan iki kok penak banget kok. Aku kerja ning kuil. Oh, kerja nang kuil. Heeh. Kuil ndi lho? Saya pun kene ngisor omahku. Kok enak lho kerja nang kuil. Wong papat saya Indo. Wong papat tapi ora libur kuwi lho, Mas. Ora apa-apa libur dhewe lah. Aku libur dhewe. Lha sampean kontrake piye lho? Sampean janjian karo majikane terus kene iso piye ngowah? Ngerti, kan aku golek visa biyen. Lah, kan keren toh. Ya njaluk apa Golek aku visa. budek ndasku. Ora oleh, wedi iki ana corona iki lho. Wedi nak keneng corona parah tenan. Ngomong aku kebal. Ojo corona, demit setane ra gelem nempel aku ngono ngomong. Aku wis muni ngono, setan wis wedi karo aku, Ah. saking wedine lho. Wedine tak ombeni setan. Aduh. Setan wis tunduk karo aku Mas sampean. Ora le libur kok. Tibake Wis ora parah. Tibake kok iso anu aku. Ya Kok. omongin makane Sukma kita omongi, dene kan nek Sukwan ngomongi tak kon rene panganan akeh ngono lho. Daripada tuku panganan. Ngono. Eh bocah kae iki Ya gak apa-apa Mbak nek sampean koen. Nek kakean Hmm? panganan ya sampean ngomong tak parani numpak nengkeng Heeh. sing butuh panganan Nah, karo nang MTR. nggonku. MTR pokoknya Mas. Oh, MTR. MTR no. Nek teng-teng Enggak terus nek MTR. Neng teng aku moro nang ngisore kuilmu kan iso to. Eh, eh nang ngono sampean niku ya nganu apa kae sadurunge sadurunge sek dongso iku ira apa hotel apa Arma oga oga Armada Armada tuh apa ya Mas ya? Ya wis pokoke Sebelah sebelah kantor polisi. Cahipun lho. Oh, perapatan iku. Eh, Lah terus ndi kuile sebelah ndi? Armada. Ramada, Ramada. Ramada Hotel, Ramada Hotel. Nah, hotel Ramada kono kuwi. Pojokan. Yo. Hotelnya kan pojokan, kantor polisine sing pojokan dalan munggah, kanan jalan. Iku cam Iya, teng pokoknya teng. sampe neng hotelan kono. Oh, nang hotel check in. Iku Iya, no. elek sing ayu apa? Oh, elek yo males oh, Mbak, Mbak. Wis tuwek Adem, Mas, adem, adem, Mas. Kok iso lho sing sing jek perawan gak enek ta tuwek tuwek ngono yo arasan-arasan Mbak, Mbak. Dah, tak golekne perawan no kene ana perawan, Mas. Umur 60 tahun. Sing sing, sing perawan kupinge ya. Lah ya umur umur 26 tahun hari ini. Ah, semane. Diwalik dah ya. Oh alah sampe nang saing pun to. Eh alah ya saing pun kuno ya. Ya omongi. Bojoku kan Sore nak sampean bojoku winginane kan kerja nang dhuwur kuno. Ndi? Nang Masa? Third Street, Third Street kantor polisi munggah mendhuwur. Yo alah berarti pasaran kono ya. Iya, gak sampe. Daerah pasar. Menggok mendhuwur meneh kan akeh restoran-restoran kan. Ah, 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 ah. Nah, 2 tahun biyen bojoku nang kono aku budal mulih nyusal, nyusul durung oleh gawean, durung oleh KTP. Yo alah. Ya cerak no, Mas. Sijuk lah. Ngono. Mengko mengko bengi Hah? nak sampean apa iso Heeh. tak teri Apa? mengko bengi. Enek panganan? Tak Apa? jajan iya akeh. Oh, ya Sak wis. minuman, sak jajan, sak buah ono. Kok tak uncalno nang ngene bocah-bocah, wong-wong sing gak duwe panganan mau ngomong kene. Sing butuh jajan-jajan ngono. Heeh. Fotonen ya, Mbak, engko tak postinge. Bagi yang nggak dikasih Siap. makanan sama majikan deket-deket sini, Kos BB, Wancai, Norpoint hubungi saya. Ini ada bagi yang mau Siap. tak anterin bawa Besok. rumah. Panganan akeh daripada mesane sing ora duwe jajan. Heeh, ben, Dan apa adem-adem ah. heeh, ben pahalane akeh sampean. Aku kan mau lewat tok, Amin. aku kan mau mau kecipratan teko sampean toh. Eh? Aku kan mau kecipratan teko sampean ngono. Amin. Iya yo. Kan, Wis diprati, wis diprati banyu, wis diprati apa dok ya? Heeh. Kok yo. Pokoke diciprati lho. Sampean minum ora? Ora, minum apa? Minum. Yo minum minum minuman keras Mas ah. Oh. Yo Enek ta? Gak apa-apa, akeh. dijajal. Gak apa-apa, bengi ya. Jam piro? Iya. Eh? Jam piro? Yo yo jam jam 8 jam 8-an ngono ah. Oke ya, jam 8-an ya. Ngaji kok no panganan. Heeh. Jam 8 aku nang nyampe kono ya. Iya. Oke, Oke. Kok tak aku tak isah-isah dikit, mengko wis. Tak tatakno. Ya wis. Engko bengi. Wis, pokoknya Oke. sehat selalu, matur suwun, Mbak. Sampean istimewa Amin. pokoknya. Sami-sami, Mas. Oke lah. Muga-muga aku ketularan Waalaikumsalam, Mas. Ketularan dadi wong Oke. apik kok sampean. Pareng sembah nuwun. Assalamualaikum. Amin. Waalaikumsalam. Oke teman-teman, ternyata sejak saya jadi sales dulu itu orang kenal, orang tahu, dan ternyata orang percaya. Jadi ya sekali lagi bahwa kalau ada orang yang berprinsip bahwa temanku sedikit aja, aku nggak mau punya teman yang banyak, sangat tidak berlaku buat saya. Jadi saya berteman dengan siapapun, dengan apapun, dalam kondisi yang bagaimanapun, bahkan hantu, hantu blau, demit atau setan itu juga bisa menjadi teman kita. Sekali lagi sehat selalu buat teman-teman dan terus berbuat baik karena perbuatan baiklah yang membawa arah kehidupan kita itu benar-benar bisa kita nikmati, kita syukuri, dan kita rasakan. Tetap berbuat baik dan keep in my video and see you next.